Om Hendy, keluarga besar Pulau Gadung. Pilih Rawuh. Pak Haji, Om Indra sampun rapat toh? Om Indra, Pak Haji Parmen Surawuh. Monggo Pak Dar, Pak Haji Suparno. Dek jaman berajuan duet sama Pak Widodo monggo jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki opo mangga Pak Widodo, Pak Haji Suparno, juragane motor. Pak Haji Suparno monggo Pak Widodo monggo Bu Haji Suparno desa dadi reja dene ora ilang gone padha lara Improvisasi ora apa-apa. Harapan yo cahyo muda. Pak Haji Suparno, Pak Widodo, Bu Haji Suparno ya Pak Warsa, Pak Warsa. Pak Dar sebandun. Monggo monggo. Ayo Pak Wasra. Juragan Pawan Catering. Empuk jeruk. Pak Warsa, Pak Warsa. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang Pak Haji Suparno juragane motor agung biyen tak openi ning saiki ana genti jagung yen mendong tak si
Om Hendi, Pak Haji Parmin, Nggih, Om, matur sembah nuwun nggih Bapak. Om Indra. Selamat sugeng dahar. Syukur. Syukur bisa gunung desa jadi Monggo Pak Dar, Ibu, sembah nuwun juragane Agung Motor PUB. Pawar Saudi monggo. Mas Segiono. Om Indra, ojo mesa-mesa bae. Sabenku nyawang potomu Mensekangan rasane hatiku Yen nate andom tresno Barengan ing gedung ombak Om Indra monggo. Saiki adoh papane manmu kabeh kepingin wetani aku tansah atu-atu muga liya dina bisa ketemu Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni Tolong Mbak dari Sherlocknya ke arah sebelah kiri. Diurut seko sing tuwek dhisik. Mbak Gia, Mbak Dari. Nah, terus Mbak Pepi maju. Yo sing tuwek-tuwek seno iki. LC berikutnya, LC berikutnya. Matur sembah nuwun. Nah, terus Mbak Pepi maju. Nah, terus genten aku. Astagfirullahaladzim. Ketuanya. Ora Papi, Dedek belum pi. Ketua. ora Terima kasih Ketuaan Papi. ora. Ayo ketua. Sesepuh. Pak Ketua. Om Hendi calim. Iya. Om Endi, nyon sewu ini yang wajahnya paling susah banget Om Endi. Mbok ditelaskan niku tunggal malih niki paling susah niki, paling susah niki. Alon-alon. Oh, lah sik sak lembar iki, Ya Pak. tenang wae engko tak kabeh. Oh ngono ya wis balik meneh. Yo, tutup. Panyuwunku. Sik. Mosok panuwunku. Sing panyuwunku. Memang panuwun. Eris kali ya ampun. Krunguku panu. Oh, perlu ke THT ini Mbak Rizka ya Panyuwun Allah. bumring sliramu. Aja ngalamun Mas. Aja ngalamun. Aja ngalamun. Juragane motor. Juragane motor, Bapak. Ibuku sayang, Bu Agus.
Para cantik-cantikku, hadap kiri gerak. Balik kanan. Iya. Mary. Tunggen tak gentung. Terus. Bagaimana Pak Heri? Oh, Bagus, mantap. Tunggen tak sur mboten. Ora tur. Ora sur iki aja. Iki wis sur ket mau jam 09.00. Saumrahe wong ngalamun. Om Endi makasih nggih. Matur sebangun. Haji. Iku karepe wong urip. Ayo masih. Haji. Saya lapor Pak Haji ya, gantian ya. Sekarang Pak Haji Saryono. Haji. Ayo Mbak Pepi. Malah bete tamu. Bariki lagune Om Indra. Om Indra sampun kondur kayaknya. Urung iki lho. Belum. Syuting. Oh, delik toh, ya. Pak Haji juga di sini. Ya. Pak No. Pak Babinsa Tadi Surawo. Sugeng Ramo untuk Bapak Polisi Pak Oh. Suherman, nggih. Oh, nggih. Sinten? Pak Surahman nggih. Katur kagem Bapak Surahman. Oh, Bapak Rahman. Oh, nggih, Pak Rahman Sugeng Rawo, Sugeng Siang. Pak No. Ya, Dek. Pak Rahman, pistole loro. Tembak Kenapa? dong, Pak. Kenapa? Ada apa dengan Pak Rahman? Bapak polisi. Oh, iya. Ya. Mantanmu. Habis ini nyanyi. Ya. Matur sembahanmu. Monggo Pak No. Ayo Bundari. Siragane Agung Motor. Mbak Sisi Parno, Bapak Haji. Monggo Pak Haji. Wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku
sajroning uripku yen ora ana sliramu Pawarsa monggo Pawarsa tresnamu mring sliraku ora bisa lewat tembang kangen aku titip tresno tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Pak Haji Suparno ayo yo juragan agung motor lho iki Yang punya lewong-lewong. kita duwe Pak Haji Suparno semari Ibu Haji Bu Haji sepisan ketemu wong ayu gantilanku tutuk ati rinten siang dalu suenggonku ngenteni lewong ing titanan to jambi dadya ati sawiji senadyan apa talakoni Napepi beliau ternyata itu pecinta lagu-lagu Seragen. Apal kabeh lho. Mas pangkudan katenan wis mau ra sida. Seragene pundi? Nglangon. Langon ki pasar apa kuwi? Anu kono pasar sapi. Oh, ngerti to Langon ki sejarahe. Ngerti. Pasar apa kuwi? Ya ampun jebule lulusan Joko Tingkir. Hotel Palma. Wis tau to, Pak? Wis tau to? Hotel Palma. Wis tau to? Oh ya ampun. Niki mungkin nyuwun bablaske titip tresno. Lah Baji ke malah tindak bagian kanu ATM. Lah ATM-e bapak apa ibu? Ibu no. Oh ibu. Merenges seliramu. Mobil Sigra 1367 yang merasa mempunyai mobil Sigra 1367 mohon digeser
Spesial buat yang keluarga besar Parung. Nah, ATM ramu. Monggo Bu Haji. Bu Haji. Yen nyawang manis sesemu kaya bisa ngluluhke atiku. Saben dina ra bisa turu yen kelingan sholat lagumu. Sebenarnya Padar. Alhamdulillah, tabarakallah. Balik badan, gerak. Tresno iki tak titipke, jagat nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah, senadyan aku ra kanane. Matur suwun. Ngapunten ya Mas Heri, ngapunten nggih. Mesake lho dipalake jam 09.00 mau. Langgih. Pertama. Saya kathah to sangune. Insyaallah barokah. Pak Dar sembah nuwun nggih. Saya kathah. Kapan Pak kira-kira? Insyaallah. Kira-kira kapan? Siap. Benji. Insyaallah badhe nimbali nanti. Oh, Neng nggih. nganu Dipun jare tenggo nggih, Pak. playere ampun sing niki ngono. Jaluk sing nom-nom. Jare playere njaluk sing nom, pembalung njaluk sing nom-nom. Playere apa penyanyine? Nih. Pemujiku siramu moga bisa Pak Dar sembah nuwun, Pak Haji. Ayo, rasa dua nyawer, mau seragian, gue samu mulai. Tawalnya mau jauh saweran, mau seragian di mesake, yo, aduh. Ayo, kangen ya samu, tiga yang ayo. Ngumpul kabeh yo. Ayo Pak, lah siji ngadeg. Nalikane kowe ninggalke aku, kebes pilih rasane jantungku iki. Rasane kok yo ora doyan, pengen ngombe rasane mandeg ning gulu yo. Wong bagus kembange jiwa ragaku, aja gawe bingung rasane pikirku. Ayo digayake bale-bale. Kadang telo bisa Ayo tuku yo barene. Dodok. Tangismu guyum mulan esamu, rina wangi kowe sing tak
sih. Bareng ngobrol di mata kau lo. Monggo. Lali janjine Pak Pardi. Ari. Seragen yo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Ayo bosku. Bengawan Solo. Tak SMS Rabra. Mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwel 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 lala jiwel Jan-jane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyubriyane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Kelinci ucul masih monggo. Nika Pak E. Ayo. Nah, apa-apa kudu iso. Aku mesti siji wae. Yo. Ayo yo. Jangan atau mundur. Atau terpaksa kita banyaknya yuk. Ngogami kota sateruse desa ma desa Asik asik asik. margo aku Haji Saryono, monggo. sing tak tresnani wong ayu ucul yo. Ayo para so, jangan yuk. Jebul ora ketemu. Aduh wong ayu. Aja beda aku terus bali nang Semarang. Duh wong ayu. Ana omah. Gara orang pupuh yo, jangan gayeng ora koyo dino iki yo. Yuk, saya pengen nyawer. Sing ngono siji tok iki, Yo. liyane ndi iki? Sik. Wol. Sing di masaran Yo iki. nyawer marek saya Ayo wae. Yuk. wol. Pak Pardi. Sepuluh ora apa-apa besaret. Lah cepet. Ada orang pupuh.
balen arek Mas, wis balen ayo. Janjane dek Aku wis ririt. Wis rong taun lawas sing nggonku ngenteni. Eling-eling dek jamane semono. Rumpang runtung
bisa ngrontokke jantung Mangga pagi Dek Wiwin Adam Arif Anisayu Oh siap Tunggu komandanku Mangga Baji Soekarno Baji mong sakmene pungkasane tali katresnanku mong nyatane sing aku ditinggal pepujanku Aku nesto lan ora padha donya man yen dene mung kepranan bareng kang durung kanyatan Dek Pak Haji bareng kita kesini toh Sing pundi to? Pak Haji serloke rono kae Piyayine Kang pundi menika Pak Haji? Kang gede dhuwur. Mbak ya saya suwe saya tambah ngeso ning nyatane masih debekal nama itu nyut saya muda Campur sare nang dek gawe, Dik. Seragen. Mong sakmene pungkasane tali
Riz, ternyata Sherlocknya neng kene. Ya Allah. Assalamualaikum Pak Haji. Aku tak Bu Haji, assalamualaikum Bu Haji. Nah. Soalnya ATM neng kene. Awakmu nyedak ibu aku nyedak ipake. Tetep sing cair aku no. Ya, ketoke kono, Dik. Dhisik buke piye, Jal? Niki Pak Haji. Dik Rizka. Monggo kene nek nu dalan. Niki komandane mangke ngersakaken kembang rawit kon sebelah. Siap. Bablasnya kembang rawit masih. Nggih, siap. Pak Haji. Banun. Hae Pak Haji. Nah, hae rumiyin. Hae. Pungkruk Haji. Dik weton ngelangon. Alhamdulillah. Tak titeni pokoknya sing nganggo kacamata Dalam Pak Bapak. Mo. Oh nggih, siap mangke diberantas nggih. Menika Bapak Komandan wonten pundi lenggae? Oh nggih Pak. Ya kula Pak Haji ngapunten. Biar menika jangan kor nyadong dawuh. Ngapunten. Ya mangke Wagina. jangan koro. Siap, Dik. Bariki nyandi meneh Sherlocke. Anu saya Bapak Komandan. Pak Komandan, siap. Kembang rawit berkembang rawit menika Pak Haji lagune wau jangan koro. Oke. Pak Haji sampun. Sampun menika. Oh, Pak Haji Sutino jangan koro Pak Haji Sutino nggih. Ya menika kakakipun Pak Haji Pak Haji Saryono. Saryono nggih. Ya, Dik. Bablas kembang rawit. Bablas kembang rawit. Oh ya. Mbak ya. Saya suwe. Saya tambah. Yuswa. Niki. Bapak Komandan. Pak Gita, Bu E cair gak? Bu E cair apa? Urung. Bu E. Bu Haji. Bu Haji. Bapak Komandan saya ya. Sebabnya Pak Haji. Bapak Komandan nyaputi Pak Pardi. Bapak Komandan sebelah mana Sherlocknya? Ceritane mong seneng tunggal sak bale. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer saben dinan saya asuh. Bapak Komandan Saben jejer nyakanangan. banjur ngomong Dik. Ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane mong seneng tunggal sak bale. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer saben dinan Saya suwe. suwe saben jejer nyakanangan. Banjur ngomong Dik. Ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kena atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mafare tresnaku
batin rezeki Gusti sing maringi mulane kowe aja lali bektiya mikersane Gusti Rondo kempling Monggo Pak Nom. Rondo kempling Mas. Halo. Selamat Pak. lanjut rondo kempling Ahe. Masuk Pak. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani cocok pasti niki blonjo apa Bayu badhe pindah Ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo neng pasar bae kowe rawan rondo